Aku melucu, aku melucu kedan. Tuh, aku tak mau pergi loh, Cok. Aku jaluk, aku kena kencang. Aku ngerti. Aku jaluk penyanyi siji. Aku kena pergi aku ke bingung. Aku jaluk luwet memori berkaji. Cokun, cokun. Arep jaluk duit memori berkaji.
Ini lho gone kene iki. Rodok ngarep sithik. Oh. Ah. Kok tak gon kene iki pojok kulon. Aku mangan gon kene, Cok. Toto pando titikati saya rindi aksa cara maruta warana panamarga samirana lan marayat panjapayo akeh makli oh